Mega Mendung. Kok kowe ora gadeg to? Kok kowe gak gadeg to? Lah kowe nyawangmu kok dedakan kok. Piye? Lah saya kok kadoan bagus aku. Masa? Nek cedak pancene bluwet aku. Heeh, ngono to. Kok kadoan malah saya ora cetok. Ya ora ketok kok. Mbak Mega, iki mau gono panyunan saka adik-adik engko tinggal rabi. Oh, tinggal rabi ya. Lagu favorit. Bar bojo galak tinggal rabi. Ya jare enek-enek sing lagu sing apik lho. Apa? Sing kuwi untumu. Oh. Ana suket niate yo, ya. Ono rantene, ono katule barang yo, ya. Ya monggo tinggal rabi. Ya teri apa? Tinggal rabi. Tinggal rabi ya, rada kene. Oke. Dipasih kamera, nah. Oke. Dalam. Oh Salim sih, coba Salim mbak. Oh nyamper. Oh sawer lo. Sawer. Matur nuwun mas. Nggih. Eh cocok. Duh, iki regane piro? Kakean, kakean. Jangan meremehkan sesuatu. Heeh, ini iki iso obat lho, Nduk. Obat apa? Lho, ku kerokan iso. Oh, ngono ya. Waduh. Iya lah. Matur nuwun, Mas. Yo, barokah. Sewu klumpuke ya dadi 100.000. Brojol iku. Ra, gak tak lebokke jero udil lho. Nun. Eh, yo ngesek ta. Monggo, Mas. Salim saya kayak karakter. Nah, sabar, Gak. Eh, Jan, bagus-bagus. Iya, yeah. Yo, katuran monggo, wonten ditinggal rabi kok mati. Oh, tinggal mati karek kubur loh mas. Mbak Deta. Thank you.
asmoro rapi karo wong liya menjane tresno kumangsa ditinggal rapi sampun ngatran satu demi satu permintaan sudah terpenuhi mudah-mudahan.